Rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Ha mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandeg ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Kok dengaran ngapa ya gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, gareng iki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bejo ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayohku kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Tangane bojomu iki diremet-remet karo gareng. Iki aku omong aja nesuk lho, aja nesuk lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusak-grusu, aja nesuse. Tangane bojomu diremet-remet karo gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarine bejo, Gong.